kembali lagi dengan aku Fikri di channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Itu keseruan aku dari ini. So mben mari duran rono, duran gonku. Kuda. Oh, tani kan kuda. Nggone. Cek. Nesi ya, guys. Tapi wis kenal apa? Maksudnya ki kok kanu keluargane wis kenal. Wis mbak. Tapi jenenge eling tapi wonge Tenang wonge boleh kuwi nyeroke yo. Begini aku mas tadi. Lah wong aku celuk emas. Biasanya nyeluk ibu. Lek gak ngono Mbah. Nyeluk aku iki. Nyeluk arane anu Aisyah. Iki ora jeruk karo Itu ora jajane wis. enak iki jeruk Dimaem. manis pol iki lho. Iki jeruknya manis. Nah, biar dimaem boleh. Nah, aku lama gak kesini. Jemben ki aku bengi-bengi mau kalau ning mantap ki arep mampir gone arah aku ngono lho tapi wis bengi ki aku mulai Kayak iki mbek ngene ta kok. kerja. Terus tak setelin YouTube sampean iki bujaran lucu. Aku sih seminggu loh mas, rumah sakit. Seminggu lho Mas Akir. Iya. Nanya apa rumah sakit? Hah? Nanya apa? Kalau zaman rumah sakit kayak minggu-minggu. Lah barang lu yo mau aku. Gak gelem ning Mas Akir. Ora krasa nek aku ki wayahe. Oh iya, Pak. Jadi sekolah ngono iki biasane bar saya bercak tok wis bar. Wis bar mulai gak tau turu kono. Gak tau. Lah iki turu kono iki. Iki wis pirang dina wis mulai gak montor kok berareng mulai. Montore digo Mbak Ayu kerja. Montore ku Mbak Ayu kerja kok. Iya. Yo ben to kono ra nek motor. Tetep aku terus nang omah lho, Mas. Yo aja metu se. Tulisane ndi-ndi, Mas. Nah, yo arep ngeritne sapa duse. Heeh. Jadi ku mulai. Oh, urung pun ning dia dhewe gak ngerti. Ada tinggal nempur. Lewe gak kerja, duse didol ku nempuh. Ya. Dienakne malahan ning omah wis e. Tinggal pungkungan iki, Mas. Tinggal perubahan piye? Wis ngurus ngono lho. Iki urip tegalane urung lho. Iya. Ya wis beneran to malahan santai istirahat. Oh dipenak. Dipenakne mangan turu lungguh. Menak. Saya karek kuwi lho, Mas. Lah iya. Kene biasane ora terus mburi kaya gak lakon lho, Mas. Ya aja nyapa turut buri. Lah piye? Lah biasa kerjaanane piye to sih? Biasane lho mburi omah tenaga iki enek to. Gaya apa ning nguri omah? Ya sing langgar apa sing anu ki enek lho, Mas. Gaya langgar ning nguri. Padahal iki kerjaanane gaya apa gicing, guys. Jadi gaya langgar. Ane kuburannya rupa kon. Ane kuburan nyapa yo delok tok. Seminggu ki pae aku. Lo seminggu ki prae. Pae. Terus gawe nembok wong piye ya ora kabar nek. Gaya apa no? Ge makam wong-wong kuwi. Oh, Iya. Cek kon lereng gak oleh kerja sih. Ada kayak penak terlalu marane tok lho. wong iki gemara. Berarti dhek iki sing urung butuh, engko sok nek butuh kan ngabari telepon. Ya Mas, ini ya butuh tapi rong anu. Konone sing urung butuh, wong iki urung butuh, nek butuh kaya aku kae Pak Mat gene. Saiki lah aku seminggu diutuh ning omah kok, Mas. Gak wani ning ndi-ndi. Ya iya, lah ning ndi? Gumun aku yum. Dan itu kok gumun iki gumun karo Ora sapa? wae dhewe. Gumun awake dhewe. Oh, ngono bujak juga. Kira aku tuh mau metu ning buri. Lha iki ora picok enak iki ra. Cuma iki gak nganggo coklat ra. Iki picok karo anu nongko. Enak. Jajane nak. Doyan. Lha mbak jesene mbak. Kira nak lho. Mbak. Iki nongko, iki pisang. Rasane ora sampean? Nama apa, Dik? Pisang. Gitu. Ini pisang, iki nangka. Kalau mau kau mulai, Mbak. Gak, sing penting iki kayak nih arang. Kok mulai kayaknya sing mangan. Sampeyan njaluk ora? Langsung kuwi lho, Pak. Gak harus sampean iki. Oh, dek ben aku rene no
gas tapi apa? Nambah celuk iwapan ke apa? Lah sing mbok celuk Iwawan ae jeneng kutu mini celuk Iwawan aku ya emoh to aku ya nesu. Lah iya. Aku ya nesu terus mulai to kok jeneng kutu mini celuk Iwawan mawane aku ya nesu to. Enak bi. Pol enak nih. Senang. Tapi sikil gak kok. Iki sampe tanganku mati siji. Jadi belajar ngene to tangane dulu ngene. Mana gede? Nek ngene iki tapi Karo ngene. Dadi karo anu iki karo ngene alon-alon karo ngene. Sing mas ya kena mas. Sisen ndi? Kiri. Iya karo kok belajaran ngene ning omah iki. Lah iya karo ngene karo ndemeki watu-watu nyekeli watu ini. Jane watu halus karo sing enak iki. Kaya jadi kita anu ya tak latih. Tak amone gawe anu mas. Nek awas tah mesti di TV kuwi lho. Pak tahun sih mesti TV. lha wong tangane ro kena ngene kok harga wesi terus piye? Ya terus gak mulai apa wis dhisik. Kok bisa dolan. Dia memang dhisik didol kok nempur tadi. Yo gak mulai wis saulan. Sak wulan piye ta rong wulan ae. Saulan saulan gak mulai lho mas. Lah sampean gak kerja pirang dino? Karena saya mantuk gue iki lho. Lho apa? Iki lho. Aku ah. Mau iki penak mrara. Karo sampean. Kalau dina gawe mangan ya mas. Tapi ya, Lama dino juga mau mangan. dia lapangan piye yo luwe. Ngerti nih. Lah kan mangan bareng. Luwe Napa mung gak Bang ya? yang beli gue. Sambel. Itu yang sambel. Sayur. Sayur. Ini Enak tapi. biasanya aku beri ini kira Iki ora. Es anu. jadi mesti sol. Lagi perang-perangan itu udah iso gue di rono. Golek sapa nek? Emang nilai ini kalau anu kaya Golek apa? sapa? Golek sapa? Selain di TV. Reni. Reni ning omah iki celuken. Empuk orang-orang 11. Kamu motor lainnya lah sana. Dene apa Reni omah kene kok ngomong to? Reni to. Reni ora Reni. Lain di sana. Oh ini tuh Ren. Narto manto kok Narto. Narto iki Narto patok kae lho. Narto ki narto patalan. Ya ora biasanya sing saya dhewe kuwi kok. Wis sing saya dhewe ya yo manto. Nah iya. Manto repot to. Si tanggapan kayak ngono. Iya, tapi kan menal biasanya kene rono wae gak tau rono lho Mas. Wong kok lho. Gak apa-apa dienakne ning omah lungguh, santai, ndelok YouTube. Kowe nek kangen aku ndelok YouTube-ku. Engko tak lebokne YouTube-ku ndelok Sini kan ada ning di negara anu lho Mas. Biasa kan mampir, mulai mampir. Yo eling bojone Iya, negara. terus petok sampean. Iya, kaya roe. Cek eling gini bojone negara eling, guys. Eling. Cek eling iki, dengaran guys, eling. Biasanya yang aku ndelok bojone Mas barang. Nek bojone Mas Mbah, aku ki apamu iki dulu. Nek bojomu yang ini dadi petok. Aku biasanya sering bulan moro taruh bukan mampir lho Mas. Kamu ning Jakarta. Ben bisa apa? Iku ora rono biasanya ning Mbah Yono padha ke rono. Wis sarupan bisa apa? Ini kok. Mbok. Aduh gak. Nah, montore mare digo ayu kan kerja. Lah kok malah ayu gak kerja piye? Mbok. Nah, Saya nukokne susu barang kok. berarti ki sebenarnya operasi iki dipasang ini. Nur makane ki jadi bener ngene. Jadi nek Tapi kan dulu ya. Ini di siang ya apa Mas? Tapi berembangnya tahu itu kan nang gua, tapi gua nang gua piye ya. Gua dokter ya mah aku tidak rono. Gua dhewe ae, gua dhewe piye aku. Cemetan. Itu penak betek. Ngare yuk. enggak ya. Tapi yo ada motor ora enek lho. Sangat terus
bisa yang terakhir ini Surabaya kae. Nyapa Rumah sakit kae lho. Nyapa ning rumah sakit Surabaya. Ayo benjere ae kok mbak. Nggelku dhewe ning omah nek. Oh gak, maksudnya gue kan gini iki kok ben mari, ora wis mari kowe engko wis iso numpak motor, iku sedeng mari, motore ayu digawa rene. Iya. Engko sedeng engko mari iso kerja. Lah nek engko ora digawa rono nang anak mari ya suwi. Gak iki karek ana penyakit tok ora tok. Lah yo penyakit kuwi ben tak ilang. Alah. Wah ngene ya wis Mas. nenek gua piye? Go ilang gruduk ya wis. Digeruduk apa maling kok piye kok digeruduk? Jog dhisik. Oh digerujuk. Jog dhisik gak tau dodolan. Kira tukulan ya ora lho, Mbak. Kok mbas ngendine? Iya. Mas karo mbak mbas. Karo Mbak. Ana saiki aku kon rono-rono ya wegah kuwi jane wis bar. Karek wis sangke. wis karek kerse iki tok lho. Nyawa balen. Karek gue tok iki lho ngono. Nyawa balen. Nemu. Iya nyawa balen. Dek meneh tak perwok iki wis ngget. Tembatak bojone dijel. Sadar nek. Dene wis gak enak iki sebenarnya. Ngopo iki jane wis bar, makane malah iki licik karek gede dhewe tok iki lho. Siki makane adesi kan. Iki laka, ke selatan. Udah mantap. Ngene dhewe kan wong acara kono niku. Yo yo. Kae ning aku rone dhewe sampeyan kaya apa. Warga kae. Nek dijawab ngomong anak kering, paling guyon. Iya, pas mase. Tapi iki wis gak apa iki. Kan gua tok jene Mas. Lah saiki durku wis diraine disantok ya wis ora kaya iki. Tak nek pasang ngono ya emoh aku wis ngono. Ini kalian ini kena tahu kan ajak di Jepang, ajak di Jepang, naik jalur kuwi, kayak naik ngamuk semua. Lah ngene iki aku ning banyu arep karo orang krungu lho Mas gara-gara iki lho. Terus ngene iki ra iso tak ngomong. Lah iya. Cotok iki kok. Biasane terus ngarep dolanan dewi enak lho. Dia bilang tak kayak gitu, udah sambat itu jadi. Iki sore kira kono iki bingung, Mbak. Napa nek bingung. Mboro metu, Mbak. Dan metu kulit apa? Jalur es apa piye? Kulit Es anu ki. Es degan iku. Degan enak iki. Ijek itu. Ya, Isin kayak ya aku pengen ngadung ngombe ra ukuran to, Mas. Gak apa-apa to. Ngombe apa? Mulai banyu kan biasa lho. Kok tak kira ngombe arak. Lah ora. lu ngombe mu satik-satik napa sing antara gelem. Susu anu kuwi ra malah ra ketelan aku. Susu apa? Kuwi gak anu gak apa kuwi Susu. diulang blas lho. Isi ulang. Iya. Banyu ye. Oh, ulang anu kuwi lho jejek ya. Jembo iku dhewe piye? Isi ulang apa to banyu? Oh, ulange dhewe lho kan kula tak sampean. Isi ulang. Iya, ulang lam kuwi. Lampu. Oh, ora lampu yang anu ngono kuwi neh. Lah lampune lho kayak copot. Isi ulang lampune pedhot ucul ora mbok benakne kira piye to? Oh, aku bedane kan tunggu dhewe. Apa nek lampune? Iya, berbeda serap bagian aku ning ndi lho. Piye to tuku ora bagian? Ngomong lagi ngomong karo iki ya nih. Baru jatuh dah. Jagusan. Iki lho pajer. Wis jeruk Kak. Mbak, main duduk ora? Sampai kula jadi takoki. Sampean ki lho. Enak sambel aku, dekok sambel. Sambel apa? Iya, sambel kecap kuwi. Lah wong jeruk mosok nganggo sambel. Iya. Lah nek tahu kayak sambel kecap enak. Wong jeruk nganggo sambel to Pak Mat. Lah wis sok. Jeruk nganggo sambel guys. Oh, sing terakhir iki tadi pakane wis kucing apa wedhus kae. Apa nih? Sambel lontongan kuwi nek. Masa sambel kucing ngedrian Sambil sambel. lontongan. Tepo berarti. Ya. Aku nangis delok wong loro malah nangis TV. Nah dia bener karo Pak Leni nyeluk sambel karo apa tahu karo sambel juga di lontong. Mereka wongnya gak ngerti.
sampai tak Sing dimaksud leloni. iki apa? Tironan iki. Lah sajoke sapiku apa? Dhewe renek kan wedhusku ya emoh. Era wedhusku dhewe ya wegah aku. Iya. Terus yen ning omah tapi aku wegah. Wegah piye? Ngon nggawa aku ya wegah. Karena ora tak pengen ora tak wehne kon nggawa ya. Ora kaya wedhus dhewe pengen rono, pengen ngarit, pengen anu ki. Lah bos ngarit. Ya aku demungi gak ngarit ya gara-gara demben kena Nek apa? wedhusku ya apa Mbah. Kena wedhus apa to? Lah yang Bojonegoro niki Aduh aduh. Aduh men Bojonegoro kena. bar kaya aku oleh mawon tapi aku gak bakal bisa balik neh aku mohon. Karena Goro-goro ini masak gitu. Namun Bojonegoro ati Surabaya tonton. nah iya lah ndrene dhewe kae lah. Lah sampean aku turune lho piye? Iki obat. Omben aku wis gak rono kok, Mbah. Nek obat ora apa-apa aku ki. Iya mbok juga bato. Omah lho mending gak apa-apa malah nek dicak rono. Malah kayak penyakit. Lah nyapa? Emoh aku malahan. Nek wong gelem nak kon rene malah gawak nih nek mau obat. Ya kan kono ya sibuk Pak Men. Iki lagi biasanya iki lho ora kanggo iki. Lah terus iki endi nak kanggo sirahe? Biasanya obat tok ya wis tok ora sampai teko India ku Lah dhewe. jaremu mbok kon rubah. Nek gue dhewe saiki pengen nganu ngene penak lho Mas. Terus ning gua nganggo apa nek gak ono? Mbah. Apa wi? Jeruk enak iki tak kecut, endul poloke. Enak to? Kecut. Jeruk legi kok. Ya jan ra kecut ora? Enggak no. Ngerti ya. Aku Ngapus. jarang makan ngene. Lah mangane apa? Ya ampun Mas jarang makan sing makan jajan. Gak pernah makan ya, poso berarti. Wah, kurang wayahe poso iki mesti poso dhisik. Iya Mas. Lah sing giling terus wis apa? Enak wong ngene iki Mas. Jadi ini kayaknya lagi pertama kan ngomongin doyan sambel. Lah lagi boleh poso. Ora seneng apa. Wis aku mah. Oh, mo. Ki rambutan. Wis. Wes. Ora mau wis kok. Ora aku ora nggo mulih, nggonku wis akeh iki nggih. Ki aku munduhi dhewe ning omahku. Ngarangan gitu loh. Heeh. Dan iki lepane akeh Mas, aku akeh. Iya. Kawan. Heeh. Lah iki kan aku munduhi dhewe. Kono wis apa-apa. Wit apa akeh iki jeruk ya aku munduhi dhewe. Aku rene paling dari gerang naik yo wis Mas. Heeh. Lah ki anake sapa? Hah? Ki anake sapa? Iki kan anake slamet lah anake sapa? Lah jenenge sapa? Jadi ya dewi sapa? Ria. Jenengmu Ria. Enggak no kok jane Ya ya. ning Surabaya ning ndi? Di kono lo biasa lho Mas. Sedina ning kono pulang wis kan biasa. Biasa. Ya lah. Goro-goro baksone mlebu kuwi. Bakso mlebu. Iya sak rumah sakit kuwi. Bakso mlebu ning rumah sakit. Iya aku seminggu utuh di ben iki kaosane Didi ta Mas. Oh, gak iso ning ndi? Ora ya. Mergo bakso mlebu rumah sakit tinggal. Iya, tak aku cek rumah sakit. Mbak bunyi gane roti iki apa? Kopi. Meja anu lho. Meja apa guys sih? Iya. Kursi roda. Malah kayak wong lempoh kae lho. Lumun aku sampean. Aku ki iso nampung buat tumpakne Belah. anu roti. Meja ngono. Nah, sakire esuk yen gelem aku malah lebokne ning jaba mak go mulih gelem aku. Nek kok mager iki dhewe ya gak aku. Iya. Masa numpak meja. Oh, lah iya. Iki kaya ngono kuwi dhewe lho. Lah iya. Mana aku ning kene dijak rono-rono gah ajekan. Iya ning omah enak. Iya. Kadang dia ben tahu ku bareng iki Lanjut nanti guys, seru ya. yo Mas siang periksa tentara kae. Periksa tentara barang. Lah kae lho gong TV-ne sak montore nang omah lho. Iya. Periksa tentara guys. Suwi biasanya jalan dhuwurmu dolanan dhuwur biasa lho. Lho kok roh dhuwur barang sampe eling nggih. Ya roh,
Ting omah tingkat ya? Iya. Oh iya eling guys dengaran iki. Aku ciring kono tapi sakarone Saurone seling. gak eling rono ki ning kantor polisi sesasi lho. Urung dolanan rono. Nek ning kantor polisi nyapa? Nanti apa harus redus kae sapine dhewe kae. Iki lali ye kok Iya. Lho iya. Lah aku gak duwe sapi iki. Saiki nek kon ning jeneng redus nek nogah Mas. Wis rasa Iya Mas. rekoso. Sekoso wis tak. Menak ndang turu. Biasane iso turu ngopeni wong dhewe. Lah, wis ora menak. Iya. Mending Biasane ngopeni wedhus dhewe penak era-era. rame-rame kon ngopeni dus wong nggo apa. Iya. Saiki gak menak. Saiki menak kok kan. Mana saiki cek ning jeneng Ning ndi? ndi Medion anu iki. Rumah sakit iki aku moh lho. Lah napa? Ya gah rono. Lah napa? Yang terakhir yang baru kuwi kaya turah-turah lho mi. Sampeyan rono gak tak gawane kuwi. Rono ya gah aku. Ya kan sanggo kuwi. Gak Mau ngomong dokter aku wis sehat, Dok. Malah teko ndi. Yo. Ya ora ta anak iki gak digawa berarti wis kena. Oh, Pak Slamet wong wis sehat. Berarti oke. Wis obat tok iki Pak, wis ndang mulih ngono langsung. Lah jemben iki mbuh. Coba jangan Mbak Ayu yo. Iki metu sama teko wedhus ki bebas lho, Mas. Lah metune ku pedhes go metune ndi? Ning nyanjuk nek ngono wedhus dhewe ki bebas lho. Numpak wedhus. Iya, keren Waduh. dhewe lho. Pedesnya pekah ta. Walah iki Oh, ngono. iki mlebu terakhir gak ero aku ning rumah sakit. Sapa? Aku Kok sampe gak ro? karo percaya apa ora? Percaya. Alah, lah terus pertama lho sih. Adikku bae wong-wong mangan ya Mangan jarang biasa. Baru kuwi sesuk lagi rumah sakit kaya wong aku. Makanya aku gah terus tak. Jadi kono rumah sakit gara-gara nyapa? Ayo kan Ya goro rumah sakit goro-goro apa iki? sing eri dipakani di susu gitu sih. Lah nyapa kok dipakani susu? Mbok. Ki kon elek mantar ku mulai kae. Digawa Mbak Ayu mangkane. Mbak Ayu barengnya sih kan sih jarang to, Mbak. Jarang. Mbak Ayu kan jarang nang omah, Mbak Ayu cek di Surabaya. Nenden kan mulai. Ya ben kok wong aku ero ning kene. Iya, bener ini lah tau gue montore dhewe. Lha kok montore sapa? Mbah. Lah iki Mbak Ayu dempene wong ngomong aku. Mana montore kono dhewe. Ora motormu sing digawa. Lah. Ini montor terus kompos kae kok. Nah kempos ini apa montore kempos? Dhewe iki. Lah biasa nih kan gue montor dhewe lho. Ya ora to. Masih kae. Sing aku terakhir rono kae lho. Jujuran so. Cuma dhewe. Ka adikku sebakulan kaya adikku. Padha lemune ka adikku Danang. Iki dhewe nek. Iki wong bebas lho biasa lho. Enak bebas Los. Lah iya. Pengen turu-turu. Makanya aku saiki jak ning dokter ogah ya ogah ya. Nek dokter pisan kas gak apa-apa. Aku moh sik iki. Ya engko sok ben to. Ora nyapa-apa lah aku asine, cuma iki gero-gero ya berarti keri kuwi ra diregeti apa. Sing ngerti sapa? Ya yang ngerti sapa yang Mbak Bayu tok kok. Mbak Bayu. Aku mangan ijak rono nek ogah ya apa to. Pisan kas kok gelem. Aku ya moh. Lah terus piye? Wis ning omah mriki tak kramasi tetep ilang iki. Lah wis mendina Iki kamar ngono sih lho. tok. Tapi bendina keramas kok ora enak. Urung didemek iki. Demen keramas aku. Urung. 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 Mendina lah tak keramas. Keliwat tok urung ceritane kok. Urung berarti. Urung. Berarti lewat tok ngono. Lah. Iki diremasi urung iki. Oh, bener gong keramas blas. Urung. Dene gembel. Iya. Di rumah sakit kan gembel. Di wong iki lho biasane kerjane ilang resik lho wis tan malah. Malah reget lho. Gak apa-apa ngalon-alon dikramasi bendina ya sese. Karo nang omah mah resik nek gak apa-apa, Mas. Hmm. Si resikan. Mane saiki nek jak rono-rono kok gak wong aku kira penyakit. Gak kira di penyakit. Gak.
Oh, sehat ya kalau ngono kok Tapi penyakit tangannya kan. kok kena coba nih, ndak jajal itu. Ora kena ya lagi kiai. Jajal. Dingin ini. Ya sini yo kena. Kenek no Lagi dia kan kan diseselis sambel kuwi to, Mbak. diseseli sambel. Iya. Tanganmu diseseli sambel. Oh. Lah sing diseseli sapa? Yo wong kuwi sampe aja. Heeh. Iku dhewe lho kok iso iki yo iso. Heeh. Terus akhirnya diseseli sambel. Iya. Lah ben opo diseseli sambel iki? Mbak. Iki mangan sambel wis udah, tapi sik rada piketan gini kita Mas. Ora tepliket. Yo kadang-kadang Yo tok. dikumbah to sambele ben Nah, ilang. iya, saya ngono. Dan sambelnya sambel apa? Dhisik mbok sambel apa ya sali. Dingenekne wis sambele berarti jek nek. Iya, pas Iya, Jan. kae. Iki wis gak enek Mas, serong dino ning omah. Wis menak. Wis. Wis kae sing tengen dingenekne kena. Kan barang iki iso gak. Tinggu gegem dan jajal. Gegem. Ngene. Gegem yo izin nek gegem iki karo-karo cek rada kelaran. Ora cek kelaran. Iya, padahal gak anu tahu Mas San. Gak gua tahu. Wis ora sambele wis ora. Oh sambel tahu wis ora ge. Gak. Dan terus akhirnya gue apa nih? Yo gara-gara ora disabun kuwi. Oh iya, lek mbene kudune banyak kali sambel disabun. Nah, ya dia ini biasa Heeh, toh. iki sing wis disabun Wis iki. dhisik, saiki wis Oh, bebas. bebas. Karek iki tok ya karek kene iki tok wis. Ya, wis lho kok diumpang tumbah sing resik. Mbak tok no Wis wis. resik langsung kena ngger bergem ngene. Iya. Kek bengi barang iki. Oporananku ora kaya wong turu. Terus? Kayak paling sore wis ning omah Mas iso metu. Heeh. Gara-gara anune rong mulai kuwi. Kalau iso aku metu bal-balan anu. Tuh lho. Lah mak kuru bal-balan terak angin iber lho. Gong di ning omah. Lah iya lah mak sampean niku kuru. Bal-balan terak angin iber tendang. Arep metu ki cek delik, Mas. Apa? Arep metu cek delik urung iso mlebu, marang rono urung. Delik ae sih. Iya. Sumpah, wis aku delok kae iki Mulai kerasa kae kok, Mas. Tidak apa? Dijak ning anu kene yo rasane kaya wong di kok kae. Ning Surabaya kayak Gak kaya pertama-tama kae lho ngene iki dadi karo guyon kan cek isa dadi gak jenuh, gak kesel, gak pegel. iki wis dino kae nak jeluk malah ro anak iki Apa? rokok orang belas aku orang dino iki. Biasanya tahu. Biasane tahu iki dadi lho. Ki rokok karo polisi disetop. Ki rokok tok orang nemok lah. Iya, lepas kuliah udah di penjara. Di penjara ki bakal rokok. Karo presidennya rawat. Iki presiden anyar. Presiden anyar ki rokok ditiadakan. Ngono. Jane iki iso cuma irang pohan iki. Lah ning ndi nak tuku nak ci iso? Lah. Jero itu paling gampang, Mas. Lah ning ndi nang jero? Untuk kone dhewe Gak enek aku nge lho golek rokok isak gone sak kono. Gak enek tutup bakal rokok. Mosok. Heeh. Enek aku yo nggawa rokok no. Paling gak boleh didik saiki ya iso tuh alon-alon. Iki dhewe. Aku ngeki mubeng golek rowono iki bakal rokok iki lho. Jarine anu ndase dadi sunggeni kabeh wedi polisi ngono. Pirang anu cek dhewe ngarung rokok blas rano. Malah rokok ning kono ki malah ilang diluar pitik barang ilang malah. Pitik iso nyolot ning dhuwur lho. Iya. Pitik ra genah iki. Mbok inggan sapa ya karo aku. Tiga pitik. Anak nyinggah nih. Om Beben jadi tinggal di rumah sakit kae. Mane saiki tawani rumah sakit aku ora pengen. Ya sing larang-larani malah. Gak tau Mas Surabaya aku ning rumah sakit ning gak tau. Nah, tuh apa nih Surabaya? Oke nek wegah ning Surabaya apa ora tuh. Nek cerdak enek kok ning Surabaya. Iya selama bar ke Surabaya telah metu aku urung lho Mas. Biasane rene sik kesaban ning ngarep iki biasa. Ora kaya sik ngono kae. Aku tak mulai mendungi wis peteng. Iki mulai ning ndi sampean? Ini becok jare ning omah tingkat, terus sampe nak mari kok dolan rono ning omah tingkat. Iya kok nek tak rono Mas. Heeh, ning omah tingkat. Iya nek ngonteni Mbak Ayu mulih. Heeh. Lah iki dicek ndi to? Ibu montore sik digowo kok ya. Yang Bayu nih.
Lah kae ning Surabaya ning ndi kae nek jadi gowo. Nah, bojone Mbak Yu main di. Mbak Ayu karo Mbak Ayu kok teko aku. Lah iya, mau iso teko kono. Lah Wong iya. Mbak Ayu ki yo karo Bu kono. Saya pernikahan itu pernikahan di. Lah, karo bojone dhewe ya. Lah iya ya Oh, teko. gawe. Lah, Ayo main di bojone kae lah. Ya aku rumah kono ya wis tok ngono tok ae. wis rono, cuma kelali disane. Terus aku seminggu kita rong anu bareng mikir motor rong. Aja rasa dipikir motor urusan carry. Lah iya. Tiwas mare mumet. Sombene, nah wis mari Nah tenan. iya, dia kan mari biasanya nginti aku. Sapa sing ngerti? Aku biasanya. Iya. Ngerti sapa? Dulure saiki wis ora to, Mas. Saya mulai. Iki mulai ning Nganjuk apa ning anu? Waduh men nganjuk ning becok. Jare wis tau ning omahku tingkat. Apa sih digawa? Ya Mas iki lho. Gawa apa? Ya masnya panggil digowo. Nang go minuman. Wis ke minumane digawa. Nah iki kan aku apik dhewe ning witku sak pirang-pirang. Sampeyan gak gowo. Lho iki kok nggon kuwit. Ku akeh ning omah. Ya coba tak nek wis prai aku tak rono. Arep njaluk apa? Dolan suwi gak rono ger liwat biasane dolan. Enggak gak njaluk apa ngono. Iya ora nek sampean enek disjagone dhuwur seneng era ya tambah. Oke, berarti kecepake apa? Alah cepai wong liwat ngono kae yo. Lho. Berarti nyapa wong lewat tuh mending ngono. Iya. Oke. Ora kerusuhan kaya nek omah kaya ngono kuwi. Dah aku. Yes, aku tak pulang dulu ya. Kak, ya Kak. Hati-hati Mbak ya, anu Mas. Ya. Salib Jadi, sih. tapi tangan kurang pakai nyampe. Yo gak apa-apa. Karo dingenek nih ben iso. Iya iya. Ya. Nang mari ya. Saya Mas mulai.